Ayo, sing akeh lah, Mas. Cung. Aku semas gua goreng, lak benduran kene dingin terus dikerbuki digoreng. Wah, mamane lah. Akeh aku bekecot ngene jarni rumbutane Pak Tres. Nang blarak nepe. Oh. Masih kepik-kepik. Wah, jan ana lah sak. Ora kon dinding tak uncalne. Sak ada anu cat kuwi lho. Ana tak uncalne. Ya wis gedhi kan. Heeh. Haram. Nambah? Jasa pelak-pelek. Hah? Lah sing marekne Mare nang Al-Qur'an kan ora enak. sing marekne Mas Edi karo anake jinate Pak Mitos wae duwe bekecot kuwi ya. Kok anune kae. Ora kuning ya. Mboten rodok sesek ngono terus. Oh, iya. Lek ngarani bekecote karom ngono berarti ora ngaji ku. Mare nang Al-Qur'an ora enak. Lah sampe nang Al-Qur'an ana nyaleh Al-Qur'ane sak gen-gen berarti kuwi. TK Kremeti bekecot. Ane. TK senenge lek arep cepah. Senenge pol tenan. Kancane sitok ngono ya ibu. Tak mulo ngono kuwi. Dek nyului ning beritane Pak Malik karo anu lho, an dhisik dhewe ngono iki. Kono wis kancane anu rong budal kono wis budal dhisik. Dhewe. Isi dhewe. Ya wong nyawa jari apa iki? Sing ndi? Aku cara ana kendala ngono. Bekecot tantang. Nang tanang sakinah. Dingi sore mubeng rono gores Cina. Akeh lho tak beli. Endi? Nang sawah ini sukir. Kene ya. Ono lomoan. Di sore ora enak ya aku leh loro buran. Isuk iki tenan. Mau bola isuk. Udah tadi lho. Oleh Cina aku. Ah, dudu ngono tenan. Walah, sing cah cilik ya, Des. Ya baliknya Dan. Keras-kerasan? Nah, apa rasa susu? Ya betul. Gas? Oh. Biasanya kena es, kena banyu ambil apa? Itu ya bicara bengkel regulator. Luar itu. Tuku kan larang. Regulator itu. Wis anu kuwi ganti neh Dan. Wis jere. Rat wingi iki esuk ini ya engko sore ambune ora enak. Berarti benderane kae ngarep ngisor dhuwur. Lah ya elemen. Jajal delok jerone. Kadang-kadang nek mlebu mati nek kono bosok. Heeh, ora wis anu. Terus saiki 40 ya saiki heeh. Elemane lengkap. Dhuwur karo sabuk. Ini ndi sing lek tuku. Ning Sor masjid. Berarti nggih ngaten niku ada sampean, Mbah? Kadang jemek ngoten to? Lah. Nah, padha. Niku. Sabuk alih tutupe paling 40 Mbah sing lengkap paling. Sing muntale kuwi mek 7.000. 9.000. 7.000. Wis buka. Kakak lek jemek tok ngene. Dene aman tutup iki, kabel iki
kena tak tutupi pedot. Wis mampu to banyu. Asal men tutup. Tutupi pedot kabelane kabel loro. Lak bengi Pak dadi Pak metu jan ning mbok gempa nganggo setrum ngono. Mambengi ngomong engki yo akeh udah munggah-munggah ya. Ambil udah banyaknya putar. Masih mana ya? Nggih munggah-munggah. Oh, mahal. Oh, mahal. Ya, baik tak kena. Bah, aku rasa betul banget. Datanya di round fotonya tetangga. Ngera kopi. Karena ini aku hijau. Ini kali kesiangan sebelum tahu banjir ya. Sampun, Pak. Lak iwak munggah-munggah ya. Niki cek madrok mengkrange dereng kok. Nengkrangnya wae sing ngopi to. Kaya nah, Oh, alah kuwi to. pati ndase enek pati leboyoke ngono. Oh, ya barang kuwi to. Nggih. Aku tahu. Sidoarjo berarti Ini, jalan oleh tak. Ini itu ngarep apa? ini. Lokasiku Ngarep ini lho. ya jenise ngono kuwi. Modele ya ngono. Mandur. Lawe pete. Karo pak. Karo jangane tahu lur. Iki jangane ndok lur. Lur. Wah, sip lur. Alape pete. Lawe opak. Pangan. Kok tripod tuh. Pangan dari tripod itu. Jadi tripod tau. Opak enak gurih. Kayak gini apa? Lawe tahu lur. Jalukane nandam nyanya mak. Kok ben so lak Mas Kulon tak kan ngayo duit. Wes